hari pas Ramadan bapake mokah setengah 3 sore mundut bakwan lewian sahur dilebetaken kamar. Teng kamar ndahar bakwan entek 3,5. Kan bibire rada klimis bekas minyak ben dianggep poso saderenge medal kamar mundut anduk latine dilap sretet ben rada ngripik sithik metu kamar rada dilemes-lemesno ketiup Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite-wit cengkeh sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah di ja'ala aidan li'ibadihil mu'minin wa khatama bisiyama lil muhsin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin ad-dhahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala haqqa qadri wa miqdarihil azim amma ba'd. Hadaratal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula mati nunjih ingkang tansah kawula mulia. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Dr. Kiai Haji Muhammad Tantowi MAG, ugi dumateng Al Ustad Ahmad Hidayat Al Hafid ingkang tansah kawula hormati nunjih ingkang tansah kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Ngadi Gunung Windusari ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu boten ngirangi raosna tim kawula ingkang kawula pundi-pundi ingkang kula taati nunjing ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Windusari ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah Desa Windusari. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Yusuf Hidayat selaku Kepala Desa Windusari saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun ingkang tansah kawula mulyakaken. Mugi-mugi berkahipun pangkat ndadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Aan Ahmad Huda dan seluruh keluarga besar Pandu Pemuda Ngadi Gunung Windusari. Saya minta tepuk tangan dulu dong kagem rencang-rencang panitia ingkang kontribusinya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia khususipun warga RT 1, RT 2, RT 3, warga Dogoh Ngadi Gunung tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Bil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Windusari, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat, majelis taklim sak Windusari ingkang tansah kula mulyakaken. Boten supe dumateng keluarga besar saking GP Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, rencang Garda Fatayat, pemuda Karang Taruna ingkang derek mangayu bagyo sampai derek mengamankan jalannya pengajian kanthi wonten ing tlatah mergi. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar rencang panitia tansah dipun paringi sehat wal afiyah. Allahumma.
Mboten supaya dumateng Jamiah Maulid Simtuduror ingkang kula banggaaken, pemuda-pemudi wonten ngadi gunung ingkang kula hormati, mboten supaya dumateng para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan sedaya para donatur dipun paringi sehat panjang umur ingkang barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah, amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tesi jumeneng ngadeg mboten keduman panggonan, ingkang sami payungan duduk lemprakan kepanasan ra keduman snack jajan, mudah-mudahan tetep keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji puhajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngandikaaken innal insana khuliqa haluan. Sak temene menungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh, diparingi panas ngersula, diparingi udan nggih ngersula, giliran diparingi udan kalih panas lek ngarani jare udan kethek. Biasane Jawa niki kok terang, mesti panitiane nggih rasan-rasan karo masyarakat. Wah, ki panitia ngadi gunung jos tenan. Biasane Jawa kok niki terang, jajal panitiane ditakoni nganggo dukun kiai pawang pundi niki. Saumpamine kok siang niki Jawa, mesti masyarakat yang ngrasani panitia. Masake tenan ngadi gunung nanggap mumpuni larang-larang. Nunggune 4 tahun. Ning panggunge dhuwur tapi kok tarupe mung sak celekobekan. Dados kula makili panitia nyuwun pangapunten. Panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh niki melebihi kapasitas. Padahal niki panitia pun nyiapaken snack jajan niku rada kathah ewonan. Tapi sing rawuh niki sekitar 3.250 dados pantes mawon nek jenengan pun kepanasan ra keduman snack jajan, ikhlas nggih. Justru sing sami kena panase srengenge sampai deleweran keringete, sampai mblobor celake. Mudah-mudahan dados melu mblobor dosane, mblobor penyakite. Amin Allahumma. Ikhlas nggih. Kula sumerep ikhlasin jenengan saking senyume panjenengan. Mula salah satunggaling ulama ngendikaaken yuhibbu sallallahu alaihi wasallam ayu qabla iddati bil bisri wasurur. Kanjeng Nabi menawi menyambut bulan Syawal kagungan kebiasaan nyambut dengan keadaan bil bisri wasurur, keadaan wajah ingkang ceria dan kondisi yang bahagia. Mula nek wulan Syawal niki wonten Windusari kok wonten piyayi ingkang wajahe kok malah ditekuk, merengut, japrut, medudut. Mboten derek Kanjeng Nabi, wong Kanjeng Nabi mau Syawal bahagia kok Windusari ana sing merengut japrut, koyoke bukan gak bahagia tapi mergo duwite pun telas. Lebar nggih bodonan nggih Bu nggih. Kaya napa kok mawi nyambut Syawal kanthi bahagia? Sebab kala wingi sasi Ramadan kula panjenengan sedaya umat Islam nembe sampun nglampahi sak wulan suntuk latihan ngempet nafsu, maka berhak kita bahagia karena Syawal niki sing wis padha poso mendapatkan predikat Idul Fitri. Idul ana wingi rame teng media sosial
Ada yang memaknai Idul Fitri niku id kembali, fitri niku makan pagi. Rame wonten sing maknani Idul Fitri kembali makan pagi alias sarapan. Ya luwes-luwes mawon rada masuk akal, nyatane Ramadan kita blas mboten makan pagi tapi diganti kali sahur sampai ngempet nafsu tong-tong blengadan maghrib nembe saged dahar, maka yo pantes nek ana sing maknani Idul Fitri jarene kembali makan pagi. Tapi nyun pangapunten, makna ingkang tepat fitri niku asal kata saking fitrah. Lah fitrah niku bojone kula. Nun sewu akhinal kiram Rama Kyai Haji Bardi. Menika kala wau pas dalem badhe mangkat ngaos wonten menika majelis, wonten kintu salam saking Bapak Dalem kagem akhinal kiram Rama Kyai Haji Bardi. Bapak Dalem titip salam nyun pangapunten niki wau dereng sempet pinanggih kali mbayai dados tak sampai keteng mriki. Sebab walaupun hanya sekedar salam tapi niku tanggung jawab dumugi akhirat disuwuni pertanggungjawaban. Menika Bapak Dalem kintu salam takdim kagem akhinal kiram Rama Kyai Haji Bardi lan sedaya warga wonten ing tlatah Windusari. Ngapunten ingkang kathah, Bapak kula mboten saged derek ngaos wonten mriki amargi niki jam dan waktu dinasnya itu berbeda. Bapak kula saweg dinas niki wonten Magelang, wonten Magelange kadose 3 tempat wonten Magelang njur dalem ingkang diutus nderek ngaos wonten mriki. Pak insyaallah sesarengan kali pemuda Adi Gunung, Ngadi Gunung, Ngadi nggih. Pemuda Adi Gunung ingkang alhamdulillah teng ngisor wit-witan niki jan rasane kaya piknik tamasya nggih Bu nggih. Niki namanya jamaah pengajian sekaligus cinta lingkungan. Mula ngaose badhe sekedap napa dangu sak mangke. Oh, nantang perkara tiyang Adi Gunung. Dangu niku kula minggah jam 11 kirang 1/4, berarti sak mangke mandhap jam pinten? Jam pinten? Jam kalih. Ngajine jam 11, mudune jam kalih. Berarti sholat duhure 2:30. Oh, modele wong Ngadi Gunung. Sholat duhur 2:30. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Ternyata Idul Fitri asal kata fitrah niku artine suci, kaya dene bayi nembe lair alias dereng kagungan dosa. Maka karena kita wingin pun lampai posok nyuceni badan, nyuceni jiwa raga, yo pantes mawon ketika Syawal kita dapat predikat kaya dene bayi nembe lair, dosane kembali longko meneh karena wis disuceni karo poso Ramadan. Berarti sing duwe poso Ramadan ya sing duwe Idul Fitri ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan ran duwe Idul Fitri, duwene mung alor, idul, wetan, ngulon karo mangan nuntuk cacing. Mula Idul Fitri cara Jakarta diwastani lebaran, maksude lebar puasa Ramadan. Berarti wong sing duwe lebaran ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan ra duwe lebaran poso ora tuku klambi anyar. Wonten wong Windusari ora poso tuku klambi anyar wonten? Wonten? Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Kerudunge warna napa? Sik. Ora poso ning tuku klambi anyar, kerudunge warnane dong ireng ki ora mumpuni to. Eko sing liwat kerudunge ireng. Ah, Bu Sartina kerudunge ireng.
Bu Siti krudunge ireng, Mbak Ira krudunge ireng. Dadi sing duwe Idul Fitri, sing duwe lebaran ya wong sing poso Ramadan. Lebaran cara nggen kula Cilacap diwastani badak. Cara mriki napa? Bodok. Mboten badak. Padahal bodo niku asal kata dari bada. Karena bodo bada asal kata saking ba'da. Ba'da niku artine setelah. Setelah napa? Setelah poso Ramadan. Berarti sing ora poso Ramadan ra duwe bodoe. Poso ora umahe dicet. Onten teng Windusari ora poso tapi umahe dicet onten. Onten? Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Pecine warna nopo? Mula kenging nopo Kanjeng Nabi kagungan kebiasaan nyambut Idul Fitri kanthi bil bisri wasurur, keadaan ingkang ceria, wajah ingkang bahagia. Soale kala wingi Ramadan kita nembe nglampahi ibadah hakullah. Geniku poso yang berhak menilai hanya Gusti Allah. Jangankan tetangga kita, suami atau istri panjenengan mon boten pirsa kita niki poso tenanan napa mboten. Bukti nyata contoh wingi Ramadan siang hari setengah 3 sore bapake mokel. What is a mokel? Buka poso ning durung wektune. Cara Timuran mokel, cara nggen kula Cilacap medhot, cara teng Purworejo mokah. Menawi teng daerah Pantura Pekalongan nyebute njeblos. Menawi teng daerah Brebes nyebute meledos. Nek cara Windusari napa? Oh, mokah. Siap. Siang hari pas Ramadan bapake mokah. Setengah 3 sore mundut bakwan lewian sahur dilebetaken kamar. Teng kamar ndahar bakwan entek 3,5. Kan bibire rada klimis bekas minyak ben dianggep poso saderenge medal kamar mundut anduk. Latine dilap sretet ben rada ngripik sithik, metu kamar rada dilemes-lemesno, ketiup kipas angin langsung miring-miring. Istrine mriksani ngucap, "Wah, bojone golek poso mantap tenan." Diceritake karo putrane Kelondo, kaya bapak posone tenanan. Anake jawab, "Napa ngertos ibu enek bapake poso napa mboten?" Ngertos. Lagi didelok wis lemes delo-delo idu. Ternyata idu mboten, idu niku mboten saged niteni wong poso napa mboten. Merga napa poso niku hakullah, ibadah yang hanya Allah saja yang bisa menilai. Maka bulan Syawal niki adalah ibadah hak Adam, karena siji-sijine menungso mesti kagungan salah duwe dosa. Senajan gak pernah serawung, gak pernah ketemu, tapi terbersit pikiran teng sakjroning ati, terbersit duwe opini tentang tiang sanes, niku yo ndadekke gawe dosa. Mula kei napa Syawal niki adalah ibadah hakul Adam, siji-sijine menungso do ngapura-ngapura. Insya soale ngapunten zaman sakniki riyaya niku mung krasa setengah hari, benten kali zaman sengien riyaya niku ya sak wulan suntuk ning wulan Syawal do sungkem-sungkeman cara Cilacap pur-puran salam bekti. Lah sakniki riyaya krasa setengah hari. Mandap sholat Idul Fitri, dugi dalem dahar opor ayam, ganti seragam keluarga sing anyar burgundi sampai utangi teng pundi-pundi.
Lebar ngaten jur baju anyare diagem tindak maring tangga sebelah karo fashion show. Pamer klambi anyar, kondure duhur langsung ganti daster karo golek bakso. Riyaya jaman sakniki mung krasa setengah hari. Padahal ngapunten wulan Syawal niki kok sami tenggene Indonesia ada tradisi halalun bihalalin ngapura-ngapuranan. Soale Gusti Allah ngendikaaken teng hadis qudsi, ya ibadi, hamba-hambaku sekalian, senajan sampean rino kelawan wengi berlumur dosa ning ora usah cilik ngati, asalkan sampean kersa istighfar kanthi sak temene, amangka dosane sampean bakal tak ngapurani. Amin diamini. Terlambat wis gedhe tuwa ndadak perintah amin barangan. Tak ulangi malih, hamba-hambaku sekalian, nek sampeyan rino kelawan wengi padha gawe salah gawe dosa, ora usah cilik ngati, asalkan taubate tenanan, kersa istighfar kanthi tenanan, amangka bakalan tak ngapurani dosa-dosane. Allahumma Allahumma. Lah ngono kuwi kan dadi semangat. Nek amine banter kan ngajine sampai jam 2 sore. Salat duhure setengah 3. Bu, di ngapurani dosane seneng napa mboten? Seneng. Ning jebule menungsone do seneng, setan krungu gara-gara istighfar menungso dosane di ngapurani, akhire setan karo setan do ngobrol. Cara mriki napa? Angkat debrus. Debrus napa? Apa bulura? Angkat debus. Setan kali setan podo ngedebus. Jebule mriki bahasane rada campur Jerman nggih Bu nggih. Ngedebus. Setan kali setan ngucap ngene, yuk bekayu setan. Enjenengan sing ora setan rasa tersinggung. Niki kula kan lagi nyeritake setan kali setan do ngobrol, jenengan rasa tersinggung, malah kok dijawabi ngopo? Ya ora usah. Nggih, sekedap nyun pangapunten saderengipun. Niki tambah siang kok malah ya tambah kathah ingkang sami teng pinggir mergi. Kula suwun ingkang sami wonten pinggir margi saged muter lewat wingking niki teng ajeng panggung malah tesi wonten panggenan. Sumangga, sumangga. Anamung radi muter karena nek mbelah jamaah ya mesake ibu ingkang sampun sami lungguh kawit wau. Ngaji niku sae, tapi karena berhubung kita juga teng pinggir mergi, kita menggunakan fasilitas umum, maka kita ya kudu saling pengertosan. Ngaten nggih? Yang pertama, Pak saking relawan, saking pemuda, saking Pak Provos dari sektor Kecamatan Windusari matur nuwun sanget. Kadosipun niki sampai dumugi sonten mangke anggen maringi keamanan kali masyarakat. Nyun pangapunten Bapak Ibu ingkang berkendara miyos mergi Windusari sawetawis ladi terganggu, anaming mugi-mugi didongake sinten kemon ingkang lewat mergi menika dugi wonten ing perjalanan selamat walafiat. Amin Allahumma. Nggih, panas-panasan kados niki mboten napa? Mboten napa? Masya Allah, mugi-mugi sing kena panas srengenge justru sedaya penyakitnya diangkat kali Gusti Allah, badane tambah sehat, terhindar saking segala macam penyakit. Amin Allahumma. Kembali malih, setan karo setan podo ngedebus. Setan yang ngucap, yuk, ya piye adikku tan setan. Ngene lho yuk. Wingi kok Gusti Allah ngendikaaken jarene arep ngapurani dosa-dosane menungso asal menungso istighfar. Kok gampang tenan. Kita niki lek dadi setan nek ngono ki carane rugi dong. Bisane rugi lho iya. Kula niki wis menggelontorkan dana lho lek dadi setan ben nggodha menungso. Ya urun materi, pikiran, tenaga, piye carane ben menungso ki gawe salah. Lah kok bareng gawe salah wis digodha karo aku setan.
Kok malah jarene mung gara-gara istighfar arep di ngapurane. Nek ngene iki carane, ngesuk awal 2017 aku arep pensiun gasik lek dadi setan. Jebule setan karo setan dong gedebus ngaten, raja setan keluar. Sinten raja setan? Raja setan niku iblis. Iblis njur gawe rapat pleno. Ternyata sing rapat ora mung pejabat, setan yo rapat. Pas setane rapat, raja setan ngucap, warga Windusari, setan-setan kabeh. Aku kan mau wis ngomong, jenengan ora usah tersinggung. Soale nopo dikirane teng Windusari mboten nonton setan? Kata setan kerudungan ki wonten. Ning ora usah ditakoni kerudunge warna nopo. Trauma nyong trauma. Ujung-ujungnya nyong malih sing nggo dadi tumbal soale. Setan ngucap, wargane kula setan-setan kabeh. Mosok mung gara-gara istighfar kok sampean ki lek dadi setan luntur. Nek sampean dadi setan mbok ya setan tenanan, aja setanan. Aku duwe cara. Senajan menungso bakal di ngapurani mung gara-gara istighfar, aku duwe ide piye carane ben setan lek istighfar ora ditompok karo Gusti Allah. Caranya adalah taghfaro. Biarkan manusia minta maaf, tapi taghfaro, minta maafnya pura-pura. Minta maaf tapi pura-pura cara Kyai Windusari napa, Bu? What? Eto pantesan mriki Windusari niku pancen basane campur Jerman mriki. Eto nek cara Cilacap rada kandel, etok. Mriki eto aja boleh dadi Kyai Windusari ben rada kepenyek sithik. Eto Cilacap etok. Setan goning nggodha kula jenengan menungso njaluk ngapura niku pun saene luar biasa. Tapi ternyata tesi digodha setan dengan cara taghfaro, njaluk ngapura tapi etok. Napa wonten tiyang minta maaf etok? Kathah ana wong lebar salat karo nangis deleweran eluh. Ya Allah, sakjane kula niki salah nopo? Ya Allah, kok ujane kula berat tenan. Sakjane dosane kula niki nopo? Lah kok njaluk ngapura karo Gusti Allah kok dadak takon, ya Allah kula salah nopo? Sakjane kula dosa nopo? Lah kok takon? Niku yang dinamakan minta maaf tapi pura-pura. Taghfaro berarti lek ngibadah etok. Teng masyarakat nggih kathah wong njaluk ngapura etok. Nyatane wingi lebar salat Id dramatis banget. Istri dugi dalem langsung sungkem teng dengkule suami. Pancen wong lanang niku gantenge mung setahun sepisan. Nggih pas riyaya niku wau sarunge anyar, klambi kokone pun necis, pecise pun melipis, udude rokok surya. Lepas gelebus, ibune sungkem teng dengkule suami karo deleweran eluh. Pak, ngaturaken sukriati, Pak. Menawi kula anggen dados tiyang estri, dados istri jenengan mbok pilih wonten salahe. Saumpama wonten lepate, lho njaluk ngapura kok saumpama. Minta maaf kok mbok pilih. Njaluk ngapura kok pakai kalimat menawi. Menawi mbok pilih saumpami niku barang durung pernah dilakoni. Saumpami niku adalah pegaweane wong ngelamun. Wong lamun kan di sini jikalau, seandainya, andai kata, saumpama. Lu njaluk ngapura kok saumpama?
Niku sing dimaksud wis kena bujuke setan, taghfaro njaluk ngapura tapi edo. Lho kok malah wonten sing langkung parah. Mandhap salat Idul Fitri kepanggih karo kanca lawas. Dhek ngucapkan kosong. Lagi lek njaluk ngapura menawi wonten lepate maulis kegodho setan. Kok malah luwi parakan kosong. Setane krungu, setane bingung. Sopo sing marai ngono ki kok malah parah banget. Lagi njaluk ngapura pakai menawi empun kegodho setan. Lah kok malah jarene njaluk ngapura mung kosong, malah rajane setan nek niku. Nauzubillahi min. Amangka ngapunten mumpung tes sasi Syawal. Sing wingi kok njaluk ngapura masih pakai kalimat mbok bilih. Pakai kata-kata saumpama apa meneh kosong dibuang. Kita dandani supaya napa lek njaluk ngapura angsal pangapuranan saking tiang sing ngapurani ya ditampi akhire karo Gusti Allah. Mbok pilih saumpami kalau apa meneh kosong dibuang. Pilih njaluk ngapura estu karo Gusti Allah di ngapurani dadosaken berkah ngibadahi kula jenengan. Allahumma. Saderenge lanjut nyun pangapunten dalam mau nampi titipan amanah saking panitia. Sebab amanah wajib saya sampaikan. Amanah niki ditujukan untuk kemaslahatan masjid kita, Masjid malah Jami niki. Masjid Jami Al-Muttaqin. Ada informasi dari panitia mohon izin badhe nyampeaken amanahnya. Mumpuni kaya surat cinta mesti sing damel surat niki Mas Aan. Ya Mas Aan konangan. Mas Aan damel surat. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kabar baiknya kami keluarga besar Pandu Pemuda Ngadi Gunung, warga RT 1, RT 2, RT 3 khususnya, dan warga Dukuh Ngadi Gunung pada umumnya telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sekitar 4 tahun. Masya Allah, 4 tahun kami menunggu kedatangan Mbak Mumpuni. Dari mulai tonggoku meteng babaran sampai meteng meneh. Meteng babaran nanti meteng meneh ya wajar, lek nunggu 4 tahun kok. Kami menunggu dengan sabar karena aslinya kami memang menunggu 4 tahun. Harusnya cuma 2 tahun, tapi karena Mbak Mumpuni pas hari hak pengajian di sini ternyata dapat putroni pun pakai Haji Usman Ridho. Berarti pas ijab niku kula kedae Pak Lebar Syawal niku kula jatah 2023 napa nggih? 2023 kedae kula ngaos wonten mriki ning ternyata karena kula rabi njur akhire dintene diundur ngantos dumugi sakniki. Masya Allah nyun pangapunten sanget niki panitia. Ning alhamdulillah nek kala semanten tesi dadi wong Cilacap niki kula diundang wis dadi mantune Kyai Haji Usman Ridho. Dadi ki cilik ireng merongos ngene iki mantu kiai. Ngapunten nggih Kiai nuwun sewu. Mpun caket wonten mriki nek saking Cilacap nggih kedah jam 6 pagi kula lek mangkat. Lah kula wau saking Menayu saking Kecamatan Bulu mangkat niku jam 09.15 dadak sarapan dhisik dimasake karo mora sepuh. Ya beginilah resikonya dadi mantu limited. Guyonan. Berikutnya informasi dari panitia, kabar yang kedua dalam rangka kersa purun dadi ponakane kula. Berupa Mumpuni dadi tante-tante niki. Lah sing akhire sing sugi-sugi cacah cilik. Lah akhirnya bulan Syawal sering terjadi kasus investasi bodong. Di mana ibu-ibu nek meriksani putrane nyepeng arta mesti ibuke ngucap cah cilik mboten pareng nyepeng
utang duit akeh-akeh. Jurus pamungkas wingkinge, rene tak simpeno. Padahal barang disimpen berarti barange wutuh. Nek nembunge utang wajib disarutang. Nek njaluke kok nembunge nyuwun berarti sak paweh anak. Sering niki nek teng masyarakat investasi bodong yang kita orang tua harus ngerti hukume. Wonten sing ngucap lho mumpuni ya padha bae kok. Soale kowe duit tak jaluk kan nggo tuku beras. Ujung-ujunge ya nyang wetange kuwi bocah. Kan padha bae. Tapi yang namanya kewajiban memberi nafkah adalah bapak ibu. Lah sing maringi niku kan akote nyangoni putrane jenengan. Lho kok artone kali jenengan diagem, berarti jenengan wis mundhut hake kowe bocah. Jangankan ngaten wong kula niki wis dirabi, bareng kula kok silaturahim tenggene tiang sepuh kandunge kula, dume kula ngertos nggon-nggonane simpen-simpenane beras, kula mundhut beras mae kula tanpa seizin dan sepengetahuan ibu saya sudah termasuk nyolong. Lho pemelih jenengan pinten-pinten badanan ngono ki terus karo putrane jenengan mengko dugi dalem ditotal niku. Lho nggih ketimbang injing tenggene akhirat malah jenengan berat pertanggungjawabane mending mumpung tesi teng alam dunya. Setuju? Nggih kok setujune abot tenan. Ampun kathah soalé artone sing masuk jenengan. Ya Allah, moga-moga jenengan dadi wonten sing iso dadi teladan contoh apik nggo putrane. Allahumma. Panitia yang bertugas ngedarakan kotak infak, jangan keburu muter, tapi satu kotak infak naik dulu teng panggung mriki. Akan saya mulai dari mumpuni. Kenapa kok mumpuni kudu melu sedekah? Soalnya nek mangke ora melu sedekah tersiar kabar jebule mantune Ki Usman ki jarkoni. Iso ngajar, iso nglakoni, repot. Dados monggo salah satu panitia yang bertugas ngedarakan kotak infak naik dulu teng panggung. Akan saya mulai dari saya mumpuni sesarengan kali ibu-ibu nyai, ibu-ibu hajah wonten ing inggil panggung menika, apa malah ibu lurah. Alhamdulillah ya radi lumayan nggih bengkokipun bapak nggih. Lurah nggih, nenek ora sedako ya kebangetan. Ning nggih pengajian hari ini saya yakin Pak Lurah sedake pun kathah. Monggo sing kepanasan saged pinarak mriki Bu. Teng sebelah kiri niki ben boten terlalu benter Bapak Ibu nun sewu monggo-monggo. Matur lokasi karo diteduh wonten mriki monggo-monggo. Kula ngajine nggih santai. Soale napa? Soale lek ngaos sampai jam kali sonten sak mangke. Nggih. Dereng siap kotak infak ya dereng siap. Nggih nek dereng siap jenengan kali persiapan Bung rogo dompet. Rogo dompet. Sing ora gak dompet utang dhisik karo sebelahe. Ngesuk gampang disarutangi monggo-monggo. Akan saya arahkan. Silakan rogohlah duit sing paling sae. Duit sae mboten abang, mboten biru, mboten ijo. Tapi duit sae niku mastatoktum, sesuai kemampuan. Sedekah niku sae tapi harus sesuai kemampuan. Sing kirane sugih nggone sedekah ya umume wong sugih. Sepeda motore PCI karo Nmax. Gelange selengen nganti tekan kelek. Alaline sakeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Kok masa sedekah nggo masjid 2000. 2000 disolasi meneh. Ya duit tetap duit monine tapi mastatoktum sesuai kemampuan. Artone pun dicepeng Ibu. Kalau sudah dicepeng duitnya diangkat ke atas, tak absen rin. 5.000, 5.000, 5.000. Diangkat artone 5.000. Alhamdulillah 5.000-an kabeh sing digegem 2.000. Mboten napa-napa, mastatoktum sesuai kemampuan. Artone pun diangkat Bu. Tempelaken teng bibir. Mboten nggih dikunyah, dilantari donga. Ya Allah, lantaran sedekah niki, muga-muga kula sak keluargi sehat walafiat. Anake kula saleh-salehah. Keluargane kula adem ayem tentrem. Kula sak keluargi enteng ibadah.
dijauhkan dari wabah musibah, usahane kanthi lancar barokah, keluargane kula adem ayem tentrem, artone dicemplungaken. Ngaten nggih Bu. Sing duwe hajat napa mawon cobi ndonga dilantari sedekah menika wau. Sekedap niki setunggal mawon amplop gede. Iya, matur nuwun. Saya mulai dulu dari mumpuni, monggo Bu Kaji. Alhamdulillah sing gelange Masya Allah. Pating klantir, monggo. Sedekah kok mami dadak malak barangan, dadak meriksani gelange barang. Monggo bulura monggo. Niki sudah dimulai dari panggung mriki, mangke panitia pun kotak-kotaken pun sami siap. Monggo kotak-kotaken menawi pun siap dipunedharaken kotak-kotaken sinambi kalih ndonga. Ndongane setelah Ramadan selesai. Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina. Yo rebane nyambut gawe. Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina. Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana wa kaffir sayyi'atina waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina. Ya Allah Maha Pengampun, jembare rahmat kula suwun, saged salat lan guyub rukun, kula syukur lan matur nuwun. Saged salat lan guyub rukun, kula syukur lan matur nuwun. Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina. Ya Allah, mugi-mugi rizki jembar wong kang sabar, ananging wong kang nakal muga-muga ndang cepet sadar. Kok modar ya nembe njaluk ngapura dosa meneh. Tak ulang. Ya Allah, mugi-mugi rizki jembar wong kang sabar, nanging wong kang nakal muga-muga ndang cepet sadar. Ananging wong kang nakal muga-muga ndang cepet sadar. Allahumma dongane Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina. Saged napa mboten? Dereng saged. Ya wis, jenengan make mengikuti kula. Kula sing mungeri njur jenengan mengintili. Ngaten nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina. Saged nggih? Nek dereng saged niki wonten cerita mbiyen sahabat
Sayyidina Umar bin Khattab menika ditangleti kali suku Baduy. Suku Baduy niku lagi belajar sholat ning keliwat-liwat rakaate. Duhur sing 3 rakaat, asare 4 rakaat, tapi maghribe 2 rakaat. Kuwolak-walik niku suku Baduy lek belajar sholat. Akhirnya bareng tanglet kalih Khalifah Sayyidina Umar bin Khattab jur ngendikaaken, sampeyan kan wong suku Baduy biasane seneng seni. Dilagu ya ora apa-apa, duhur 4 rakaat, asar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, isane 4 rakaat, subuhe 2 rakaat. Digawe lagu ora apa-apa ben pinter apal. Akhire mana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina. Sareng-sareng Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana waghfir sayyi'atina waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyi'atina. Shallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap muter, sorbannya tetap keliling, infaknya nggih tetap dijalanaken, kersane ngawase dilanjut supaya efisien waktu. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agung panuwun kanthi sedekah panjenengan. Allah telah berjanji, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma. Hari ini panjenengan sedekah arupi yatra duit arto, mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten arupi arto malih, tapi digantos dateng Gusti Allah bentuke badane sehat, sehate walafiat, putra-putri soleh solehah, usahane lancar, karirnya bagus, diguyup rukuni tetangga, ngibadahi dadi tambah enteng. Niku gantos saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rizki, rizki ngabata manfaat maslahat. Allahumma. Kembali malih niki saestu Bapak Ibu sing sami kepanasen, ngasta payung mboten napa-napa. Kok sing wingking kaling-alingan ngapunten, niki situasi darurat. Jenenge tiang niku badane nggak sekuat pada umumnya tiang. Ono sing memang pancen badane lemah sak piturute, khususnya sing beto putra alit, sing lansia. Monggo ngasta payung, payungnya diagem mawon mboten napa-napa. Monggo Bu, payungnya diagem. Leres payungan mawon, boten ngasta payung radi maju mriki. Mados lokasi ingkang sekeca. Monggo ngaose. Lah nggih sing beto putra alit ngapunten ingkang kathah. Sale fisike menungso niku ya fisik menungso pada umumnya. Yono sistem metabolisme sing rendah, barang kepanasan sedidik kelenger, ora keduman snack mumet. Lah niku apa malih sing jumeneng dados kula suwun kanthi saged kula nggih badhe mengamankan pengajian koyoke ya jenengan karena kebagiane tempat wonten mriku nggih ngapunten. Saestu sakjane nggih saged pinarak wonten mriki kersane mboten teng pinggir mergi. Kersane antuk ngaos menika saged lancar. Pokoke kita menyesuaikan. Ngaten nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi nyambut Idul Fitri kanthi bil bisri wasurur, keadaan yang cerah ceria lan bahagia. Pertinyi ini tiang bahagia niku tiang sing kepripun? Apa dume berase kata jur bahagia, anake sehat kabeh jur bahagia, duwite akeh bahagia, bodok lambene anyar bahagia. Mboten, jebule hakikatnya bahagia niku kumpulan dari seneng dan selamat. Kula ulang, bahagia niku ternyata kumpulan dari seneng lan selamat. Soalnya wonten tiyang seneng tapi ora selamat. Sinten niku wong seneng tapi ora selamat? Contoh
jenengan warga Windusari nembung utang karo Lurah Yusuf Hidayat. Pak Lurah rawuh mboten menika? Rawuh menika Pak Lurah, Masya Allah kula kintu wau Pak Kiai mriki Pak Lurah, Masya Allah margi lungguh sesarengan Mbak Yai, Mbak Kiai Bardi lan Mbak Yai kesepuan wonten Windusari, insyaallah dipun berkahi ngilmune saking para Mbah Yai, amin Allahumma. Ngapunten Pak Lurah Yusuf Hidayat, menawi dibali teng masyarakat biasane Lurah Yusuf napa Lurah Hidayat? Lurah Yusuf. Siap. Ana wong seneng ning ora slamet, jenengan nembung utang kalih Lurah Yusuf. Ibune batin kenal yo ora, sepisan tonggo adoh, sederek ora, biyen malah ora melu nyoblos. Lho kok dadak adoh tenan nembung utange karo Lurah Yusuf. Niki nggih gambaran, ya mantes-mantes nek dadi kepala desa ya nyepeng arta. Akhire jenengan nembung utang tindak tenggene daleme Pak Lurah Yusuf karo ketayapan. Pirsa ketayapan? Ketayapan iku diam-diam ben ora konangan tangga. Nek cara Cilacap ketayapan, miring-miring lampahe kaya yuyu kangkang. Tekan daleme Pak Lurah mboten mlebet namung ngelongok ning gone lawang. Jenengan ngucap karo Lurah Yusuf, Lur, nek kula diutangi ngaras 100 napa wonten? Nek wonten insyaallah niku ngenjang lebar bodo. Nek kula wis adol endok, insyaallah langsung tak sarutangi. Tapi kula nyuwun, kula nggone nambung utang aja ngerti bojone kula ya Lur. Ternyata Pak Lurah pengertosan, kanthi bijaksana Pak Lurah mangsuli, insyaallah nek ngaras 100 ya wonten. Tapi nek jenengan nembunge 100 yuta, kula tak nembung karo Presiden Prabowo. Soale kula niki nembe setunggal periode dereng balik modal. Apa malih niki lagi prihatinan garap Koperasi Merah Putih. Tapi senajan ngaten Pak Lurah langsung mlebet teng kamar, mundhut arta, njur menika arta 100 diparingaken kali jenengan. Kenal yo ora. Tonggo celak nggih mboten, malah mboten derek nyoblos. Kok nembung utang diparingi najan 100. Kinten-kinten jenengan sing nembung utang seneng napa mboten? Seneng, berarti jenengan masih dipercaya teng masyarakat. Wong Pak Lurah nyatane tesi mempercayai jenengan. Ning bareng jenengan nampa arta 100, dugi dalem menika terus diuteraken nggih butuh. Ternyata bodok, lebar adol entok, artone ora terus nggo nyarutang. Jebule nggo tuku klambi anyar, seragaman keluarga. Akhire niku arta mboten nggih nyarutang. Pancen Pak Lurah mboten nagih. Tapi kan ampun jatuh tempo pada hari H, mestine jenengan yo rasane ora kepenak. Dahar ora enak, sare ora kepenak, tidur enggak nyenyak. Lagi sarean mohon krungu wong ketok-ketok pintu langsung geligah ngadeg. Dibukane lawang dikirane Pak Lurah nagih utang, jebule tanggane mangsulaken centong. Seneng ning ora selamat. Tapi ono juga wong selamat tapi ora seneng. Rande utang mboten gadah tanggungan pancen. Tapi ternyata riyoyo beras mboten nonten. Anak ora ana sing bali ngomah, malah sing kakung badane sehat ora gelem kerja, duit longko, sing kakung mung gedadar, gedodor, kelalar, keleler, ora gelem nyambut gawe, nang isine mung arep-arep BLT karo PKH. Ketambahan listrike muni tatrit. Niku sing diwastani selamat ning ora seneng. Dados bahagia niku hakikate kumpulane seneng lan selamat. Mula Kanjeng Nabi ngendikaaken arbaun minas sa'adah, kebahagiaan itu didapat dari 4 sumber.
Maksudnya Kanjeng Nabi wong bahagia niku jikalau punya empat nopo niku ngendikane Kanjeng Nabi ingkang sepisan darun wasi'un. Saya ulang, kebahagiaan itu didapat pertama saking duweni darun wasi'un. Artinya bahagia itu didapat dari duwe omah senajan gede sing penting apik. Pak Lurah ngujeng hahaha jawabe yo karuan. Berarti nek Pak Lurah ngujeng lek ngaos tenanan, berarti Pak Lurah jiwa dan raganya lungguh teng mriki. Soalnya wonten ragane lungguh ting pengajian tapi nyawane lagi nyekel remote neng omah karo nonton TV. Sumber bahagia didapat dari darun wasi'un. Duwe omah senajan gede sing penting apik. Ibune jawab, "Ya iyalah. Sapa wong ora seneng?" "Ya iya ketimbang de omah wis cilik, gubuk reot, angger udan gendenge bocor, doyonge tan cagak ngulon ning tanggul kali meneh kiamat." Kan mending duwe omah yo gede, mewah, megah, halamane luas, gampang lek ngatur. Ibu-ibu tenggene ngandhap wit mirah. Cara nggih kula niki wit mirah. Cara mriki wit wit sengon. Indonesia ada 720 bahasa. Cara nggih kula wit mirah mriki sengon. Ibu-ibu teng ngandhapin sengon batin. Sumber bahagia duwe omah apik, mewah, megah, halamane luas. Kalau begitu Islam materialistis dong. Kalau begitu wong Islam kudu sugih dong. Kalau hadis Kanjeng Nabi darun wasi'un, sumber bahagia niku duwe omah apik tur gede adalah sumber bahagia, boleh niku dimaknani begitu. Tapi ternyata darun wasi'un dawe Kanjeng Nabi punya makna kiasan, makna majasi. Sumber bahagia darun wasi'un artine duwe ati sing apik tur jembar. Nek manae luas, atine jembar, keadaan nopo mawon mesti bahagia. Senajan omah namung sepetak, tapi suami kok kerjone halal, anak gelem do ngaji, ngajine pinter-pinter, neng omah manut-manut, suami istri guyub rukun, senajan sing kakung hasil ora sepiro, tapi merga halal ini kundadosaken berkah, jur atine padang, atine luas, atine jembar, omah sepetak pun rasane luas. Najan omahe gede lantai 12, anak banyak, istri papat ning tukaran mawon, padudonan mawon, omah jembarana rasane sempit, suami istri turu sare mesti ungkur-ungkuran, bapak enangan ibune ngiwo adu bokong, lagi dahar yo jengkel-jengkelan padudonan sampai gebyak-gebyak no meja, hanya dahar makan sekul malah ngeletak piring. Sing lanang jengkel lagi muntap-muntap, emosine pun muncak, malah sing wedok nambahi pateni wae pateni ge. Maaf Bu, kadang-kadang ngono wong wedok, sing lanang lagi jengkel wis nendang lawang banting piring, sing wedok menambahi pateni wae ge. Tak paringi pirsa Bu, secara ilmu psikologi, secara psikis, mental, wong lanang niku 80% mikirnya pakai logika, 20% pakai rasa. Itulah kenapa wong lanang nek nesu jengkel niku ora kakean omong, malah mundut helm, betok kontak motor, terus tindakan senajan namung lungguh ning pinggir dalan karo klepas klepus, kakean pikiran niku namung mung dimpet perasaan, insting. Tapi ono sisi negatifnya, karena mikirnya pakai perasaan, ono masalah opo bae mesti nangis. Anak mriyang nangis ora iso mbayari utang, nangis ora iso setor arisan, nangis ora uli arisan, luwih-luwih
Mula nek wong wedok sekali jengkel ngecomprang kaya knalpot bocor. Opo badi sampai no. Mula ya pas nek wong lanang keturunane Nabi Adam mingkem. Wong wedok keturunan Siti Hawa manga. Dadi kata omonge ning kula suwun nek wong lanang sekali jengkel kok nganti ngucap perkara utawi sampai nendang lawang sak piturute, sing wedok aja nambahi lek ngucap pangandikan kata-kata. Kuwi wong lanang lagi jengkel-jengkele. Lah kok melanang tang pateni iki. Maka walaupun rumahnya mewah tapi suami istri tukaran mawon padudonan mawon, jangankan malaikat rahmat bocah mawon boten betah teng dalem. Mula terkadang maaf ontan anak yang bapaknya masih hidup, ibu si sugeng nggak cerai juga, tapi si anak niki rasane koyo yatim piatu. Soalnya napa bapak ibune egone gede, senenge tukaran padu, ora maringi contoh apik. Naudzubillahi min. Maka konsep saking Kanjeng Nabi, baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Geniku pertama, rumah sing kanggo maca Al-Qur'an. Senajan jenengan ngapunten onten ingkang maca Qur'ane kirang lancar, tapi baiti jannati, rumahku adalah surgaku sing nggo maca Qur'an, ora usah mawi kudu maksa. Senajan tesi belajaran tetep diwaca Qur'ane. Belas mboten saged maca Qur'an kathah salate, kathah sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Tapi kan sholatnya nggak pernah telat. Daleme nggo sholat niku yo adalah rumah ingkang gangge maca Quran. Senajan rapati pinter maca Quran, tapi ono masalah elinge karo Gusti Allah. Kaget setitik nyebute asmane Gusti Allah. Maka daleme jenengan, jangankan malaikat rahmat, bocah betah teng daleme jenengan. Derek kali ngendikane Mbah Gus Dur, Al-Qur'an qadim wahyu minul ya, tanpa dinulis bisa diwaca, iku jangan guru was kita den tancepake ing jero dada, den tancep ing jero dada ya Rasulullah. Salamun ya Rabbi Asyadi wa Ta'udi al-Qatayyadi al-Alami ya Uhail al-Jodi wal-Karami ya Uhail al-Jodi wal-Karami. Aran soleh bagus atine, karana mapan saring ilmune, laku thariqat lan mak uga hakikat, rasane uga manjing rasane. Salu ala Nabi Muhammad. Sholawat biyen jan adem-adem banget nggih Bu nggih. Senajan panas kados niki sholawatane ya dadi gawe adem. Nggih, senajan sholawat sak jaman saniki ya apik-apik ning kula suwun ampun kaken variasi apa meniki ketambah niku iku. Niki grup rebanane karena semangat ijo-ijo. Grup rebana dari mana? Oh dari mriki, Masya Allah, bosone anyar.
Dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Niki saya sawer rumin monggo Mas nggih tumbas dawet ireng teng pituruh Purworejo mriku. Sami-sami pinter lek mangsuli ora serepot-repot tapi ditampi. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri nggih Bu nggih. Lah nggih mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaat. Amin Allahumma. Niki kepanasan mboten apa, Bu? Mboten napa-napa. Soale kula mboten tega. Saweran. Maklum lah wargane jenengan celamitan banget yakin sumpah. Ya Allah malah jaluk saweran barang. Wong kula ngaos ten mriki diamplopi apa orane bedurung ngerti. Kula jenengan malah karo bunyai, Mbak. Tak titeni niki kula kecakar wae niki. Jajal pelakune sapa mau jajal? Saking mboten ngertos niku mungkin saking katet yang pengin salaman kok mak kelicir getih ngaten wau akhirnya tak timpet sik. Alhamdulillah rada perih niki. Sapa ki pelakune jajal? Sapa? Ngenjing bapak-bapak, ibu-ibu enjenengan kalau badhe tindak ngaos tulung ya Pak. Kukune dok diketok isik Pak. Estu jenenge ibu-ibu zaman sakniki muslimat iku rasane kaya trio macan Pak. Lek salaman iki kare graut-graut iki ya ora apa-apa lah. Terima kasih ya Bu udah dikasih tanda kasih kali panjenengan. Dadi kelingan rada jero soalé niki kula mboten walah islu kamalila niki tangane kula niki bekas cakaran-cakaran sedanten niki. Lho ketambah anyar saka wong adi gunung iki. Serapa pola aman-aman mengko tak laporke karo bojoku sampean. Salu ala Nabi Muhammad. Kang aran soleh bagus atine krana mapan sari ilmune mula konsep baiti jannati rumahku adalah surgaku ke rumah sing kanggo sangu ibadah rumah ingkang kanggo maca Quran. Sampai Imam Al-Ghazali dawuh tangkene kitabipun Al-Ihya Ulumatin la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Maaf ngapunten. Kula tidak dalam rangka ngucap kasar, kotor, saru. Kok kula terlalu kasar ngucap asu nuwun sewu. Basa aluse asu nek cara Windusari napa, Bu? Ah, segawon, sego kucing. Sego kucing kuwi ning angkringan, kok sega kucing segawon. Menawi basa Indonesiane anjing, bosoke teng lare alit baung utawi guguk. Ora basa Jepang. Ternyata Imam Al-Ghazali ngendikaken la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Ternyata ini bukan makna lafdi, tapi niku makna maknawi. Rumah yang dimaksud kali Imam Al-Ghazali bukan bentuk bangunan gedung. Dan asu sing dimaksud kali Imam Al-Ghazali bukan anjing baung guguk, tapi ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk maring atine menungso kalamun atine menungso tesi ono kotore najis. Ngapunten Bapak Ibu, sanajis-najise asu esi bisa disuceni. Jangankan air liurnya, jangankan dagingnya, ulu telese asu niku mengandung kotoran najis mukhaladzah. Tapi senajis-najise asu esi bisa disuceni pakai 7 basuhan air yang salah satunya dicampur dengan tanah. Antuke nyampur karo tanah tidak di basuhan ke-7 terakhir, tapi tenggene antara basuhan 1 sampai ke 6. Artinya senajis-najise asu esi bisa disuceni. Tapi najise atine menungso arep karo apa lek nyuceni, arep karo napa lek ngilangaken. Napa najise atine menungso? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, kemedhe, kuminter, kementu, sumuki, kumayu, kumaka, pelit, medit, betitil, bakhil, kikir, kucring, jelantir, kaya upil, kudanil. Tepuk tangan sih. Oh. Ngomong ana kuwi angel kuwi. Lek ngeracik 3 dina 3 wengi ora merem ngene ngapalno.
Najise atine menungso paling susah diicalaken. Maaf, saya tidak sedang nyeramahi jenengan. Kula yo nyeramahi awake kula dhewe. Soale napa kula niki yo menungso sing tesih kathah dosa. Kula niki akeh lupute bahkan bisa jadi atine kula yo ana najise. Nyoto wingi kula ditegur karo Gusti Allah. Kula ngaji teng Banjarnegara. Mampir salat zuhur, salat asar. Sujud salat asar teng pom bensin Mandi Raja, daerah Banjarnegara. Kula mampir salat teng kene area pom bensin karena sepisan banyune bening sangat. Yang kedua, musolane adem sangat sebab ono AC-ne. Mula kula ketagihan salate teng mriku, mergo nyaman. Pas kula niku saking Cilacap, asisten supir saking Cilacap. Kula ajeng wudu ning ternyata asistene kula pamit badhe teng kolah, teng kamar mandi. Akhirnya kula wudu rumiyin. Pas kula badhe wudu niku kula sumerep wonten mbah-mbah sekitar Yusuf 70-an tahun lah kirang langkung. Ning tak delok praupane kaya wong ora ndek duit banget pancen. Ketiga perempat pun lusuh, ngangge kaos oblong pun bodol, ngangge topi cemeng. Ternyata piyambake mbetu bontelan kresek warna ireng. Kula penasaran tapi piyambake mboten ngertos saweg kula titeni. Bareng kula setelah meniteni dan menengeri, ternyata niku buntelan kresek ireng isine celana panjang badhe nggih salat. Mak kranyas atine kula batin berarti ki wong sing kudune nampa sebagian amplopku iki. Akhirnya kula langsung cepat-cepat wudu, bar kula nglampahi salat, asisten supir kula nggih pun salat, tak delok simbah tesi teng musala. Kula cepet-cepet teng mobil kula mundhut arta. Asisten kula niku paham, nek kula pun cepet-cepet teng mobil mundhut arta berarti wonten tiyang sing badhe kula paringi. Karena kula nek maringi teng tiyang mboten saking tangane kula langsung, tapi asisten utawi kadang supire kula. Supaya napa kula kuatos sing diparingi kok ngertos niki sing maringi mumpuni, dikirane lagi pencitraan, dikirane lagi nyalon gubernur. Pemerintah Indonesia lagi musim politik ngeten niki. Tenang, kula mboten bahas politik. Sepisan kula mboten dari orang partai. Paling kula niki dari partai perwadonan. Nah, pancen nek ngaji biasane mbelani wong wedok. Nek ora cerita masalah politik aman. Soale wau kula dititipi pesen kali panitia Forkom Pincem Kecamatan Windusari niku ngendikaaken jangan menyampaikan dan nyinggung-nyinggung masalah politik. Masalah politik ujar kula wis ora musim pemilu kok ora oleh bahas masalah politik. Ternyata napa kados MBG lan sak diturute. Kula nggih manut mawon. Pemerintah Windusari sae berarti tandane masyarakat kita niki wonten ing Windusari piyayine menika ngertosen tindak ngaos yo halal bihalal. Ya pengajian tetep tentang halal bihalal. Ngaten nggih Bu nggih. Tekan pundi miko? Iya pas badhe kula paringi arta, kula titipaken kali asisten kula, Mbak. Niki tolong ya paringaken kali mbah-mbah niku lho sing teng ajeng musala. Diparingaken kali tiange. Lah kok asisten kula matur ngeten, "Ki Mbak, mumpuni tak paringi ngertos. Mbah-mbah wau niku sing lungguh teng ajeng musala sing ngangge kaos ireng bodol. Aku weruh semata-mata kuwi wong nguyuh ora cewek, Mbak mumpuni." Tenane bisane sampai ngertos aku ki weruh semata-mata. Malah lek tipis kowe ngatar ning gone tempat wudune wong wedok. Ngatar Mbak mumpuni, malah ditabrakne tembok. Estu napa? Sempet tak sentak teng kula. Mbah, aja wudu ning kono. Ki tempat wudune wong wedok. Mbok yo kowe ngerti WC ki nang ngarep lho. Ari mlakar 10 langkah kok yo wegah. Wis aja ngoyo ning kene. Pancen lebar tersentak nyung weruh semata-mata. Ora cewek. Mung diobat tabib nodok. Terus diselentik dia lebokne meneh sletingi. Tenane Mbak. Lah dadi kelek salat ora cewek, ora cewek. Niku wudu ning ora cewek. Wong kula niteni ngemat kok niku sing akhire asistene kula jebule nganti ngemat. Kulane sampai kula badhe maring arta niku njur dipenggah kali asistene kula. Akhire mboten sios tak paringi. Bareng mboten sios tak paringi kula nerusaken perjalanan dalune kula ngisi pengajian teng Kecamatan Sigalu Kabupaten Banjarnegara. Tapi pas perjalanan kula niku kali mikir. Kula mikir ngeten. Kula ngrasa niku kaya ditegur karo Gusti Allah, delingaken bener-bener.
Kok teng rasa ngeten, mumpuni kowe kok sok suci tenan. Mu ngarep maringi duit sepira ora kok ndadak nilai wong cewek apa ora? Kula ki rasane ati koyo ditegur saestu. Akhir tak pikir mawon kula mikire ngeten. Kok iso ya lek salat kok ora cewek, tak urut. Bareng kula urut ketemu garis besare. Pertama, kenapa pipis teng tempat wudu? Karena ngapunten ingkang kathah, pipis teng pom bensin niku berbayar Rp2.000. Lagi ngapunten, piyambake mon praupane ora ndek duit kok malah nguyuh bayar 2.000. Teng mriki teng Windusari khususnya tengah di Gunung 2.000 malah nggo sedekah masjid. Lah mosok 2.000 kok nggo bayar pipis, mikire mbah-mbah niku wau ngaten sepisan. Yang kedua, kok mawi pipise teng tempat wudu wong wedok mboten tempat wudune wong lanang. Karena ngapunten Bu, jenenge gambar sakniki antara toilet putra karo putri mboten ditulis putra karo putri, mung gambar simbol tok. Lho kadang-kadang Bambang ki mboten pirsa dilanang di wedok, akhirnya sak nguyuh-nguyuh teng mriku. Yang ketiga, sakjane yo arep cewek jane. Mung kesesut disentak karo asistene kula. Akhirnya mung diobat tabit noto, wis lentik diel. Lebokne meneh disletingi. Berarti yo ngapunten ingkang kathah sakjane yo ora salah niku mbah-mbah niku wau. Kula mawon niki sok suci. Akhire wangsul pengajian kula diantar teng Temanggung. Karena asisten kali supir kula wangsul teng Cilacap, pagine wekdal niku kula ngaji teng Magelang. Sing akhire kula ajeng mapan tilem mboten saged merem-merem. Akhire bojone kula tanglet to. Ayang Mbet. Yo karep-karep nyong bojo-bojone nyong kok. Yo ngapunten ingkang kathah Bu, nek bojo rabi nembe 2 tahun ya wajar ngundange ayang Mbet. Anjeten lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin. Itu ada panggilan yang lebih romantis ketimbang ayang Mbet. Napa niku? Biyunge bocah. Lebih romantis ketimbang ayang Mbet. Bojone kula tanglet, Dik. Kawit tahu kok ora merem-merem, kenging napa to mboten saged tilem. Akhire tak criosaken napa wonten kali bojone kula. Bareng kula crios kok lah bojone kula malah moyoki ngeten. Kuwi tukang ceramah aja mung ceramah-ceramah tok. Wis sampean ditegur kuwi karo Gusti Allah. Lah terus kula piye? Kula rasane ki dosa banget kula rasane. Ya wis, saiki ngaji. Dadi yo tukang ceramah kudu ngaji rasa. Kaleres bojone kula nembe wangsul kliwonan saking Tegalrejo. Angsal bahan materi kok dilala yo pas niku kali kejadiane kula. Bojone kula ngucap mbok jare sapa ki ciri-ciri ben ngilmune sampeyan lek ceramah yo manfaat. Dadi yo kudu ngaji rasa. Akhire tengah dalu setengah 3 subuh dadak dibukakno kitab kula karo bojone kula. Bentene antara bojone kula kali garwane Samang. Wis ketularan Temanggung gen Kecamatan Bulu nyong karo Samang. Setengah 3 subuh kula dadak dibukakno kitab. Ki bedane bojone kula karo garwane Samang. Nek bojone kula mboten saged tilem dibukakno kitab, nek jenengan mboten sare, bojone jenengan bukakno jendela. Bukakno kathok. Ising payungan kuning wong telu ki kuwi dudu aku sing ngomong lho ya Bu ya. Ki ibuke sing marahi engko dikira aku ceramahe vulgar karo saru barang. Dibukakno jendela, bukakno kathok. Kenapa mboten sare dibukakno jendela? Ben saged menghirup udara segar, njur sarene terus nyenyak ngono kuwi Yu Sartina. Dengar dhewe salah pahaman, ngaji pikirane ngono-ngono. Dibukakno kitab, sing dibuka wedal niku kitab Nasaihul Ibad. Ternyata Sayyidina Umar bin Khattab ngendikaaken innallaha ta'ala katama sitatan fi sitatin. Gusti Allah menyembunyikan 6 perkara di dalam 6 perkara. Salah satunya adalah katama auliya'ahu bainan nas. Allah menyembunyikan wali-wali ne Gusti Allah di antara kita-kita niki menungso. Saya yakin niki, ya mugi-mugi mawon. Di antara kita niki onten waline Gusti Allah. Amin diamini.
Ane amine bareng-bareng mbok cere sapa si wali niku nderek amin. Dadi dongane dijabah Allahumma. Desa kita Windusari onten waline Gusti Allah. Mungkin sak kecamatan Windusari bisa waline Gusti Allah kabeh. Tapi nggih ngapunten sangat, bisa jadi onten kecamatan belas orang ono waline Gusti Allah sama sekali juga bisa jadi. Lah pertinyi waline Gusti Allah niku wong sing kepripun? Ternyata tenggene kitab Hilyatul Aulia jenapi ditangleti kali sahabat, ya Rasulullah, sinten niku waline Gusti Allah? Ternyata jenapi mangsuli salah satu ciri-ciri waline Gusti Allah ya kuwi wong pas dipirsani praupane niku nggih tidak hanya wajahnya, tapi dari pakaiannya, tindak tanduke, pundake, sukune. Nek wong dipirsani praupane, pas dipirsani kok sing mirsani njur dadi kemutan karo Gusti Allah. Nah, niku waline Gusti Allah niku. Kula contohaken ngeten, Bu. Jenengan teng dalem utawi teng kerumunan, mriksani tiang kok bareng tiang niku nengok teng jenengan sing mriksani tiang niku njur dadi kemutan karo Gusti Allah. Nah, berarti wong kuwi mau sing dipirsani jenengan kuwi waline Gusti Allah niku. Cucup astone jaluki donga sing sae-sae, aja dijaluki nomor. Malah nomor togel barang, jaluki donga. Tapi nek jenengan meriksani wong bareng dipirsani wajahe kok pek jenengan dadi kemutan duit, blantik niku. Lah Indonesia niki sudah zamannya zaman fitnah, dimana jangankan wong sing ino, wong sing mulya duwe alamat alim, duwe alamat soleh mawon diino kok zaman san. Gus Baha kirang alim nopo, Gus Kausar kirang alim nopo. Duriyae piye alim ya pancen secara keilmuan niku alim. Kok teng media sosial ono sing olo-olo. Allah yarham al-mahfulah. Mbah Maimun Zubair kirang wali nopo, Mbah Gus Dur kirang wali nopo. Dugi sapriki ono sing olo-olo. Apa malih jenenge media sosial, wah komentar begitu liarnya luar biasa. Sing alim mawon, duwe alamat soleh, sing mulya diino, apa malih kaya pengenyongan kula panjenengan sedaya. Mula Sayyidina Umar ngendikaaken aja nyepelekno siji-sijine wong, mbok jere sapa wong kuwi mau waline Gusti. Ati sing bersih, dodo sing lapang niki marake sumber kebahagiaan. Sebabe napa? Duwe pikiran ingkang jam 12. Oh iya, jam 12 luwih 10 menit guys. Berarti lek ngaji niki wis sejam 30 menit alias karo tengah jam. Berarti pun cukup nggih? Dereng cukup? Sing nyukupno Gusti Allah. Sing esik rasa durung cukup nanggap dhewe ngono. Repot jenengan. Niki badhe nyampeaken skala nembe siji berarti kurang 3. Ning kok wektale pun jam 12 lagi ngepasi panase ngentak-ngentak. Ngentak-ngentak napa ngentang-ngentang? Ngentang-ngentang. Lah niki berarti kurang 3. Kula suwun niki ketua panitia rencang-rencang pemuda wonten ing nggone Ngadi Gunung, tolong nyelengi nabung meleh Pak Lurah. Sesuk tahun ngarep ben iso nanggap mumpuni meneh. Salo 4 nembe 1 berarti kurang 3. Masya Allah. Ning kula suwun kanthi sanget pengajian hari ini, ayo kula panjenengan sedaya teng bulan Syawal noto ati jembar ke dodo ya dik jaluk ngapura lek ngapurani, lek ngibadah karo Gusti Allah ben iso dadi wong sing bahagia dunia akhirat. Allahumma. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya hari ini. Ngadi Gunung luar biasa. Kanthi pengajian hari ini mudah-mudahan kita semua dipun tetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, kabarang sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun paringi dzurriyyah sholih sholihah, jamaah warga ingkang istiqomah, ibadah kanthi ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Lesun ampun kondur, ampun jengkar rumin. Samangke doa badhe dipun imami kalian akhirul kiram simbah